Assalamualaikum. Apa, Mi? Sik durung dikekno disaut. Terus sampe kek aku sih. Sembako. Alhamdulillah, Mi. Kok ternyata sembako barang. Iya kan hati posoan iki lho. Awake dhewe ku cek bersih hati kita. Aku yo njak sepuro sing make ya, Mak yo. Padha Mi aku yo ngono, Mi. Tapi kebanyakan ya sampe sing aku ya. Aku sepuran sing ngomake lah aku ono salah. Saman yo ngono tak sepuro salah sampean aku. Padha-padha, Mi. Aku yo ngono. Ngene kok tepukan, Mi. Mek siji aku. Nanti mangane selamat-selamatan sing aneh-aneh lek jajane ngono wis mari. Saiki karek sembakone ngono lho, Mak. Sampeyan ngene iki masak opo Mi aku gak masak beluwas. Lene ngono zaman kuwi sak sembako ono mie iki lho masak mie ae ndek kene. Tak gawe meneh Mi, BE ndek sampeyan ono jangan-jangan kurang. Ora ono, aku ki mang tuku kuwabe aku ora masak. Wingi aku blendran iwak daging, Mak. Tak buang mambu aku lali ora tak anjane ya ngene ku nek gak eling tanggane Mi. Suwun ya, suwun Mi, suwun ya Allah. Ya. Mi. Sampean niku ya Allah. Tutuk makna. Kon ku malah tak kei sebesan bingkisan iku lho. Makna lho tak kei. Oh weh nang kampung-kampung nang wong-wong kabeh. Cara umi tepanas sak kadang-kadang ngono ku yo gak ono wong selametan sing apa ku jenenge sembako mbek uang ngono mesti mek sampean tok secara samanku wong sugih kadang ambek dermawan. Menurutmu yo opo? Ah itu gawe ora yo? Lho. Kan arek wis oke Mi. Lah iya aku wis lebih koyo apa no lek ngekei janda koyo. Yo. Lek kan janda soge aku kan janda melas. Iya. Iku janda soge dan gobet. Iku yo apa sih? Lah iya iku mambek makna aku wis kosong-kosong wis mari sepuro-sepuroan. Yo. Ora wis mari tak kek koyo ngono iku lho sing jauh ngene. Masa apa liyane ngono wong ku jangan kok iso koyo ngono iku lho yo. Liyane jauh kowe dikek wong ae duweke gak wutuh. Lah iya. Tapi yo gak barokah mari sembarang kali ilang. Ya. Astagfirullahaladzim. Kok isone aku ngrasani wongku maneh. Iya sing ngecek Mang Mi. Ono apa serius mesti mbek kono kok gak iso tanpa hari tanpa gibal iki jana. Kok iso adekku kok cocok ngono lho ngene ya. Iya. Kon mau masak apa? Jangan sop An. Ya awalane jangan sop uripku Sri. Dina iku Mi lek gak jangan sop jangan bayam. Aku masak ayam kampung sak pati gede mangan kok kono omahku. Yo Mi jan Sri jan.